Rahayu Rahayu kami Nabi Rahayu Satu Kemati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kami menjadi dasar-dasar jagat jiwa wasabiro teman-teman semua satu Gusti dan Mahasiswa perkataan sedikit Aceh tentang bulan Syawal kami bulan betul kalau masyarakat juga melihat di Bibli tahu sudah lalu sekawan atus sekawan dosa untuk tahun Hijriah kami yang bertahun jadi sudah lalu kami atas ada kul kami yang bertahun Masai kalau ilmu selangkung itu pencatat Inna Ibn Al-Maizin Yurman Al-Maizin Istaya Lepas Balasan Jimu Bila Menitanda Dan Istaya Dunia Mbak Nia di dalam ya benar-benar bangga ini sedikit ini bikin mau tak di dalam maksudnya dengan umum nah ini Mbak Nia sambut Sugeng riya dilaparan Sugeng maharjo kemenangan Ayo dosalan saman Ayo apuro ingapuran Monggo dengan tulusan Pato suci rujukan mulia Monggo dengan tulusan Pato suci rujukan mulia Sugeng riya dilaparan Sugeng maharjo kemenangan Ayo dosalan salaman Ayo apuro ingapuran Monggo dengan tulusan Pato suci rujukan mulia Monggo dengan tulusan Pato suci rujukan mulia. Amin. Para hadirin lalu berkuatan sedang bertemu dengan pupuk kampu terus pupuk dan ongkos kawan setelah serak bertemu menikah pupuk bangsa dan bangsa nanti setelah mencoba ongkos kawan amargi edisi pun beda dengan langkung legal dan menikah sampai pupuk seperti dan dari pun dan Gusti Pangeran Hati-hati Haryo Mantu Doro Kabeh Sekawan Bila Bokor Ngomong Wonten Kagungan Namun Tubuhi Kampu Kampunya jadi ngomong 11 Monggo kampuipun campur Mungkin tidak besok bangsa Atau mungkin pun wonten dengan nanti Aceh wonten ngerti Jadi wonten ngerti Kelesan kok Buaya yang kok kampu menikah mereka hanya merasakan babakan catur senang terus sekalipun kami yang itu kalau waktu di pemulangan dan Laksono sekarang ingin Laksono kalau membacakan serang ulang-ulang saya pulang ya ini boleh buatkan sembah Kulo sembah Lelimo sembah Lelimo menawi mriki catur sembah menawi wonten serat ulang-ulang ateges ponco sembah
dan itu catur sebelah sami hukum boten sami ya itu pertama syukur monggo dengan gancak mencoba dengan serat bertemu biasa sakit dipun bersami kembali pun kira-kira pun lebih baik pun suasanakan kalian Mas Panggiboro iya lah dengan sari yang tetap itu Sangkong ingsun tutur sembah catur supaya muntur deden raga cita jiwa rasa kaki kono lampun namu tangga grahane manon sembaraga puniku artine wong amagalaku sesudine asarono saking ware kalumrah lima batu wantu wata ewa waton enguni tolong sinarabong ulangan sinaren lagi tinggi bangsa kasar kan dirintakan kawinnya dipun sarenya ate elok Dite kaya santri don kaya santri brai don saturute pacitan pinggir pasisir wong kang padha buku anggerku
pun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara sekawan nyariosaken babagan catur sembah menawi mawon saderepun tempat punika kados dinten wonten ribu sembah itu statusipun menapa menika statusipun ingkang langkung bagian ingkang wonten ribu ujuk-ujuk dipun terangaken wonten monggo sembah nyata statusipun menapa sami kaliyan ingkang wonten mulangre sembah ingkang wonten mulangre kathahipun gangsal sembah ingkang pisanan menika dhateng bobo lawan ibu dhateng bobo lawan ibu kudu sembah dhisik nang bobo lawan ibu monggo kalih menika wonten ing dulur tuwa wonten iku menika mara tuwa nggih mara tuwa antar mara tuwa niku lajeng menika gangsal menika ingkang monggo gangsal nggih menika dumateng Gusti. Saderengipun sinten ingkang monggo sekawan. Ingkang monggo sekawan menika dhateng guru. Kok guru? Dadi nomor niku ingkang netahaken nuntun. Lah kok bisa menika kok dhateng Romo Dalasan Ibu. Wonten nggih dipun terangaken ibu langkung utawi karena ibu ingkang biasaken lajeng tapa ibu menika dulu ingkang netahaken kathah umum. Perhatiipun sembah yang tak niku tegesipun menapa menjawab keterangan-keterangan kula ringkas sembah menika ingkang menapa ingkang niku asal atur mata ngajeng tunggal niku ngajeng kalau orang itu bapak ibu ini tetap diajar karena mulai dulu ya tetap butuh diajar bila negara bapak ibu ini masih orang itu dia tetap dipun awasi dipun ajari dipun hormati bapak ibu itu kadang-kadang itu akhirnya wonten sembah ingkang kathah sekawan ingkang kathah tidak ada kalian menggunakan kabeh sekawan napa sami bilih sembah menika ngajeni sembah menika ngurmati ajeng ingkang kathah mesti kemawon mundi lan muji memundi niku ngluhuraken memundi niku mikul dhuwur memundi niku wonten sainggilipun gila ngluhuraken tetapipun gitu menapa karena menika dados popujen dados popujen karena dados popujen kula kita dipun pundi lan menika nguraken menika tahap akhir dari sebuah sembah tegesipun menapa menawi sinebut wonten niku sembah yang sembah yang itu mungkin mengingatkan mumpung dengan pantar lukasan dengan lukasan mana kita tinggi wonten niku wau sebuto yang dunia itu soal foto tunggal kali itu sekawan kalau wau niku nembe tubuh sekawan mawon niku nembe dicaten babagan sembah ingkang pisanan inggih menika sembah roko sami kaliyan sarengan itu tembunge wonten mriku mungkin sarengan itu pakanan apa ojo mau ngaji sarengan kelikipun buya bisa ojo mau ngaji sarengan ngoten nggih. Dan ini catur sembah ingkang pisanan inggih menika sembah robo lajeng monggo kalih sembah cipta niku sami kaliyan menapa sak sampinipun saring sami kaliyan kaliyan. Lajeng ingkang nomor 3 sembah jiwa
lajeng ingkang angka sekawan menika sembah rasa. Sembah rasa sami kaliyan makrifat ingkang angka 3 inggih menika sembah jiwa menika sami kaliyan hakikat. Menawi kita bendini sajatosipun saringan iku nopo, saringan iku pawudan, saringan iku pedoman. Pedoman terus dirampung, ditindakake iki tanah. Iki turut keterangan ini. Terus saringan iku dalan iku. Dalam tumuju putih, tumuju sembah ingkang sakleresipun inggih menika memuji utawi nyuwuraken asung kamuji. Ingkang boten mriki sampun sembah ingkang sinebataken kaliyan panjenenganipun kanggih Gusti amel astinati arya mangkoro kaping sekawan menika namung mriki sembah kanggih Gusti sami kaliyan ingkang sembah ingkang angka gangsal saking Paku Buwono kaping sekawan wonten Serat Wulandrek. Serat Wulandrek dibataken wonten sembah lelima utawi ponco sembah kala wau. Untuk sembah Rama Ibu Mara Tuma sedulur tuwa guru kaliyan Gusti. Kan ingkang paring gesang, ingkang paring pejah niku katranganipun panjenenganipun Paku Buwono kaping sekawan. Yang kalih menika sajakipun niku sampun kulino lelebatan sampun batang kala niku karyanipun niku nggih wenten-wenten nyambung mriko nyambung mriki nenten niki ngarani iki lan sedaya serat-seratipun menika serat piwulan mengke wonten ing bab sanesipun sembah raga sembah raga niku menawi miturut babaran kula terus dene sembah asta. Salam-salam sama kula ing sitra dhateng Yai lan sapiturute diutamané Yai bareng ibu itu dapat dengan alamat barang ingkang mengatakan pilih yang kita tidak akan menika di wilayah sareng. Lajeng wonten kelompok sembah cipta. Sembah cipta niku pikir niku wontene dhateng Mustafa. Terus sami kalian sembah Mustafa. Mengapa nomor pasal? Sembah sujud paduka pangatur wonten ngaso dalem Gusti Dewa. Niku boten ten dodo, boten ten rono nanging wonten Mustafa, wonten inggil. Lah menawi wonten inggil niku asal penghormatan dumateng Bendoro Gusti ingkang sebab kemudian ini Gusti Bendoro disebut ratu sanes Gusti Pangeran niku sampun kalebet memundi dalasan memuji ratu Bendoro. Lajeng ingkang nomor 3 sembah jiwa niku gandeng-gandengipun kaliyan krono jiwa menika waktu berkonten alam ingkang boten katawis alias alam baik iku ketawisipun nggih saking krono saking ambekanipun mlebu betune ambekan nanti niku gandeng-gandengipun kangge sumentering jiwa wonten ing Baraga dengan jelasan kula menika kangge wonten iku sembah ingkang nomor 3 inggih menika kasebat wonten mriki sembah rono atau sembah asta sembah Mustafa dalasan sembah rono lajeng ingkang wekasan ingkang sembah rasa utawi sembah kalbu menika ingkang sembah cuci sembah putu sembah putu para ilmuwan bidang biologi kalau ditanya tentang hati itu ada di mana jawabnya lah liver itu hati
Padahal yang dimaksudkan saya sehingga mendeko hatimu ada di mana, yang dimaksudkan adalah kolbu ada di mana. Orang semua menunjukkan ada di dada tulangnya dan dia kampanye untuk, tapi bukan cari medis, bukan cari udah hati ini medis juga lipat, biologi juga lipat. Jadi hati, kalbu ada di mana. Dan itu kalau di foto yang seluruh cawi mereka sampai cocok di tali itu mereka mengambil kalau masani untuk itu kita sembah rasa kali sembah kalbu mereka sami kalian sembah tutup tinggal balik sudah kita mengatakan sembah bodoh atau sembah jojo ini pun menjadikan sembah jiwa kalian dengan krono lanjut dengan wonten ing sembah cipta menika sama kalian sembah mustaka lanjut dengan wonten ngajeng piyambak sembah rogo sami kalian sembah asta saipun salah mantap sakipun menika ingkang sedaya kula maksud malih wonten tegesipun sembah. Ini tegesipun sembah inggih menika ingkang angka setunggal menika masuk pakurmatan utawi asup pangaji. Jadi apa sih? Untuk alihipun bagi kami inggih menika asup pamundi utawi ngeluhuraken kalau tahu lajeng bekasanipun menika asup pamuji to asup pemuji pemuji bentuk atur wonten asup tayo Gusti menawi sampun sinebut makaten menika sampun dumugi tataran ingkang sinebata wonten niku menawi itu pun wonten pemakrifatan kula. Makrifat itu wonten kasantripan. Nah ini tumaken saged sesambetan atur pamuji atur pamundi luhuraken kula. Sawetawis ringkesipun kados mekaten dene mangke saklajengipun nggih iku wonten Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya mangku guru kaping sekawan niku buka balik karo menangipun niku nggih napa asup panyaruwe ngritik ngritik mungkin nek mung ngerti saringane tok iku kaya apa iku wonten foto-foto yang awal menika monggo nggih alon-alon kira pantas dengan motor dalam masuk dengan bersani pupuk gabus serat wedotomo ongkos tunggal dengan distoso untuk dikali doso dengan diperpajengakan kalian mangkul guru akan sekawan itu saya tersebut menumpuk setelah mengusah terdengar komiki kok memunyakan ya kok memang maitu tok tanpa solusi boten kaitan dipaitu batu dijuluk dan menurut bener-bener itu mantap-mantap panjenenganipun matur guru ingkang angka sekawan menika ringkes kemawon sangat tamis kangge purwakane kula lumebet wonten pupuk bambu surat wedotomo kula wau kula sekaraken kesarengan sekawan foto kemudian Dimas Seril Halih Sardianto mawi cakre kalau dulu tok hasil dulu matur nuwun kangge kesanipun kula makasih saking kula rahayu lantu rahayu sakit mati atur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.